Halo lur, iki lur sing saka Jalan Bibis area Nggangin Taman Tirta tak sebelke ketok lampu merah Bangun Jiwa ya lur. Iki engko nglewati Tugu Lilin. Sing pengen ngerti kahanane iki lur. Iki sebelah kiri kene iki wis ana perumahan nggone Sumber Baru sing biyene daerah kene iki isih mbulak sawah. Saiki wis ana perumahan ya lur ya. Iki aku isih lurus terus lur. Iki ning arah ngentak kene iki lur. Ha, iki sebelah kiri kono kuwi ana sekolah SLB Bangun Putra ngentak kono lur. Iki ana pojokan kene iki, sebelah kanan iki ana perumahan Padma sing biyene dienggo pabrik batu bara sadurunge ana perumahan ya lur ya. Iki aku isih lurus kok ngene iki lur kahanane ning wayah siang hari iki lho iki ana wong numpak motor ngawur iki ra rating langsung ngethok ngono iki lho. Kuwi nek ning dalan iki kudu ngati-ati ya lho nek ana wong-wong ngawur ngono kuwi sing sok marai apa awak dhewe iki kedandapan nang gone ngerem ya lho ya iki ana truk iki aku langsung sen nganan langsung tak selip wae lur. Nah iki kene iki masuk wilayah Ngentak Bangun Jiwa ya lur ya. Nah, iki engko delok meneh ngarep kono kuwi Tugu Lilin, Lur. Kae sebelah kanan jalan kae Tugu Liline kae, Lur. Kae Tugu Lilin, sebelah kiri kono kuwi ana Alfamart, Lur. Iki aku isih lurus wae, Lur. Iki isih lurus. Nah, iki kahanane area Jalan Bibis Bangun Jiwa ya, Lur ya. Wis cukup semene wae, Lur. Anggone nduduhke dalan area Jalan Bibis Bangun Jiwa. Wis cukup semene matur nuwun ya lur ya wis diikuti video nih aja lali di follow di share lur di like ya lur ya matur nuwun lur sadurunge salam pas seduluran ya lur ya.